Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan Perintis Kemerdekaan ngrangga dulur-dulur prapatan ngarepiku yen ngiri arah SMP Negeri 2 lur, iso menyang desa Tosaren. Yen lurus arah Kelurahan Bedet uga arah Kota Blitar. Dina iki dulur-dulur bakal takjak nanggone salah siji sumber ing wilayah Kota Kediri kang diarani sumber Jiput dulur-dulur. Sejatine wis ana video bab sumber Jiput, ana sekitar loro lur, bisa dibuka-buka. Tapi sarene wis suwi ora rono, mbok menawa ana perubahan lan kangen banget. Makane dina iki dulur-dulur takjak menyang sumber Jiput ing Kelurahan Rejomulyo, Kecamatan Kota Kediri. Belok kanan lur, lampu merah. Jalan provinsi lur iki. Kelurahan Ngrangga, Kecamatan Kota Kediri. Ki uga jalan bis saka Surabaya menyang Tulungagung lan sebalike lur. Oh yen kok kene saka Tulungagung menyang Surabaya lur. Yen saka Surabaya menyang Tulungagung liwate Kelurahan Semampir terus Majarata Terminal Tamanan. Lampu merahe suwi men lur. Ki wis menggok lur. Sawetara isih ana Kelurahan Ngrangga, Kota Kediri. Ki mlaku arah ngidul lur, arah Kelurahan Rejomulyo. Alhamdulillah senajan wilayah kota penghijauan sih lumayan. Apa maneh wilayah kene iki sih akeh persawahan lur. Dulur-dulur iso mirsani diluk maneh. Kanan jalan iku persawahan lur. Pertigaan ngarep yen lurus iku arah dusun utawa dukuh Ngasinan lur. Kelurahan Rejomulyo ki awake ngiri wis mengikuti jalan iki lur. Dalane alus. Wit-witan pinggiratan sih ijo ngrumbul lur, nyenengake banget yen tinggi jalan-jalan nggih gowes utawa montoran lur. Kelurahan Rejomulyo, Kecamatan Pesantren yen gak kliru lur, Kabupaten Kediri. Yen kliru tulung dibernerne lur, apa sik masuk Kecamatan Kota ya Rejomulyo. Ki ana pertigaan nek lurus yen ngiri ana SMA Negeri 6 Kediri karo SMP Negeri 7. Lokasine ngrumbul ngarep kuwi lur. Ora beda karo sumber-sumber liyane ing wilayah Kediri lan sekitare. Iku yen ana sumber mesti tumbuh-tumbuhan hijau iku sangat rimbun lur, nyegerake banget. Pancen kan dulur-dulur ngerti anane wit-witan ijo iku nambah udara utawa oksigen lur. Ki lur,
sedikit tentang sumber njiput. Yang nurut keterangan nenggone sumber njiput ki ana telung mata sumber lur, asale telu terus karo ana sumber angin. Lah iku aku sing dadi pertanyaan sumber angin. Neng tak tafsirke dhewe, sing dimaksud angin iku maksude iso uga angin semilir mergo akeh wit-witane, utawa angin iku wong Jawa ngarani udara iku uga angin. Lah yen angin artine udara, berarti menghasilkan udara utawa oksigen sing dihasilne oleh tumbuhan hijau yang sangat rimbun ini lur. Wis dipaping dadi gak mungkin becek lur yen udan. Gratis tikete, terus parkir mau uga seikhlasnya lur. Misale gak duwe duit pecah, ora bayar tiket uga rapopo. Ana beberapa kuliner utawa warung UMKM lur sekitar 5 utawa 6 iku nang ngarep. Ngopine mengko wae, sing penting saiki menyang sumbere lur, makani iwak. Dadi ana pakan iwak sing didol lur wis dibungkusi plastik kaya nang ngarep iki. Hargane murah lur, mok 1.000 per bungkus. Duite didekek toples, terus awake dhewe njipuk dhewe lur pure. Ki aku tuku telu wae. Duitku 5.000 berarti susuk 2.000. Nyenengake banget lur, iso nggih refreshing, betul-betul menyegarkan. Apa meneh engko yen wis ngerti iwake lur kaya apa. Enek beberapa kolam lur kang dikhususake kanggo iwak-iwak gedhe, mungkin lho enek sing cilik lan sak panunggalane lur. Yen kiri, kolam kiriku asale sumber lur. Iwake yo gedhe-gedhe lur, ayo dijajal lur, iso dipirsani dhewe. Bayu lur delok nyuwene banget. Kau gede-gede lur iwake. Akeh pisan. Iki didemek ya iso lur lek iwake pas mumbul ngono kuwi. Nyenengake banget lur. Ayo. Kene iki memang wisata sumber kolam lan ikan itu sendiri lur. Yono iwak nila, koi, terus tombro, mujair, gurame, macam-macam lur iwake. Lek lele ketoke gak ono lur. Lek enek lele iwak-iwak liyane dipangan paling. Oke lur, saiki pindah lur. Lagi iwake rada cilik-cilik lur sing kolam sebelah iki. Mungkin kok lek wis gedhe dipindah apa ya apa ngono. Ki mang pengunjunge lumayan lur. Sing nyenengake nomor 1 pancen lokasine lur, secara alam iku tumbuh-tumbuhan kuno ya akeh, dadi hawane pancen adem. Sumber angin mau go ora kliru, pancen angin kuwi artine udara kanggo wong Jawa, iso diartekke oksigen. Iki ya go gedhe-gedhe lur. Iki nang kolam sing paling gedhe lur, sing dinggo rekreasi perahu iki. Go gedhe-gedhe wae sampe kaya ngono ki lho lur. Ribuan mungkin iwake lur. Sanajana keh godhong-godhong ceblok lur, tapi ketoke secara periodik diresiki dadi kejernihan air iku terjaga. Beda karo nang nggone Sumber Gundi Kabupaten Kediri. Kuwi regete iki akeh, mbuh kok gak diresiki nyapa. Lek kene iki
Aku yakin secara periodik diresiki iki lur sumber utamane ana 3 titik sumber. Cuman aku gak ngerti sing sisih endi, tapi sing jelas kunjre ngarep kono lho lur. Banyune bewening dasar kolame sampai ketok lur. Kae lur iwak bule putih. Lah iku lur. Ki penampungan aire kang nyatane debit aire gede banget sampai digawe dam, air buangane dibuang dialirno nang nggone sawah-sawah penduduk di sekitar Ngronggo, Rejomulyo dan sekitarnya lur. Lan selanjutnya buangane kelebihane mengalir neng Kali Brantas. Ana praune barang lur, saiki tak jak munggah nyedaki nang gone punjere sumber mau lur. Ki wit-witane rada arang lur, semak-semake akeh sing dibabati. Pancen yen grumbul kae kuwi akeh nyamuke lur. Cuman gak ngerti apa mergo jelang musim tiga utawa kemarau terus wit-wit semak-semake berkurang utawa pancen diresiki. Lah, lokasi kawasan wisata Sumber Jiput ki uga dikelilingi persawahan dulur-dulur. Ki wit-witan kuno kang aku yakin wis ana puluhan utawa malah ratusan tahun yang lalu lur. Mergo pancen kaya wit-witan alas lur yen didelok ciri-cirine. Ki lur saiki mudhun maneh nanggone kolam utawa penampung air sumber lur. Uga tempat wisata air sing tinggi prau lur. Lho ya ning ngarep kae ana bangunan saka kayu lan bambu wis ambruk lur, engko disepil diluk lur. Ki ya akeh iwake anggere nek wong mara ngono iwake wis teko dhewe wis mambu baleng tapi pakan wis entek lur. Ki lho sing tak omongne, nek kene ki enek mbiyen omah-omahan terapung ngono, iso tinggi foto-foto. Tapi ketoke mergo ya semomot cagake. Ambruk, ya kena panas udan bertahun-tahun. Apik lur jane. Terus iki ana iguana gede lur. Gede tenan sak cempe, sak anak wedhus iku lho gedene. Ketoke rada apa ya? Atraktif lur. Dadi nek wong mara ngono wis nyemegat. Sayangnya aku gak ngerti. Pakane sayur ya mestine iki. Iguana. Gede lur. Ki enek kolam cilik maneh sing durung disepil lur iki, kolam terakhir. Ki wae yo akeh cuma campur lur antarane cilik karo gedhi ning akeh sing ukuran cilik lur sing gedhi mau beberapa. Tapi yo ki koyo dawet lur lucu. Nggih lur. Niki rokok sinten Pak niki? Oh nggih. Nggih. Sepurone lur ki mau gak ngopi lur aku. Mergone apa iku? Aku mubeng-mubeng kan gobyos lur. Oke lur sawetara sakmene dhisik. Wassalam.